Sang Bima maturire pambayun kadang ingsun di dununging panembah. Yen ana alas gung liwang-liwung ngamung gampang ing ucapan. Ladal. Wetengku luwe ana wujuding kidang. Tak oyak playune kebuat bantere ora jamak yo. Nyandi playumu. Kidang pancen kowe wis kinudratake kidang dadi pangane macan. Mlayu mencolot dikaya ngopo? Dadi panganku kowe ha. Ing tiyatan kapadaning seh kasangsaya ing turida rudatine hangranu ing rancaka temah wigena supita ing saharirine tapa mustika iki kok dadi ana wujuding kidang ingkang temeka ing pangarepanku. Aduh, sinuwun. Kula nyuwun pengayoman Sang Tapa. Kula dipun oyak-oyak kaliyan Sima. Kula badhe dipun mangsa, mongko kula menika inggih madosaken tetedhan anak kula ingkang taksih alit-alit. Dereng angsa tetedhanipun anak kula. Kula kepregok kayan macan kula dipun oyak kula badhe dipun mangsa. Menawi kula dipun mangsa macan kula pejah mboten wurung anak kula nggih klingsir badhe pejah kaliren mboten wonten ingkang ngopeni. Aduh. Sinuwun kula nyuwun pengayoman gesang kula lajeng kados pundi sinuwun. Langlenging driya mangunku. Kanduan rimang leno tanpa kanin kidang iya kowe kudu narima marang papestrening Gusti pancen kidang kuwi wis kinudratake dadi pakaning macan nanging mestine macan kuwi uga duweni rasa welas rasa asih kewan gedhe kuwi kudune ngayomi kang cilik ora malah nyilakani kawan kewan sing cilik. Mila menika sinuwun kula lajeng kados pundi sinuwun. Ya wis ngono wae. Kowe mlayu wae kidang, kowe umpetan, kowe ndelik rapet aja nganti kedenangan karo si macan. Lah menika mangke menawi macan dumugi mriki engko tak ijolane. Ingkang kangge liru menapa? Mengko sing tak ijolake ya kuwi dadan sariraku, awakku dhewe. Aduh ampun sinuwun ampun sinuwun saestu sampun ngantos paduka sinuwun kapitunan namung nglabuhi kalian wujuding kewan alit kidang kados kula menika. Wis aja banget-banget anggonmu mikirake karo panjenenganing sun sing wigati kowe golek slameting jiwamu. Wis kowe mlayu mengko macane aku sing bakal ngawekani.
punta nganti kwaris suharining sun Werkudara ayo sira anggung duka ngresula nenutuh diring wana tanana kamulyan oh dalah iki ana satriya sing tarak brata kowe sapa kowe takon marang aku kekasihku Sri Puntadewa kowe Puntadewa ya pancen mengkono Sardula piye ana wigati apa dene kowe mlayu-mlayu tekan pengarepanku aku goleki buronku buronmu sapa buronku wujuding kidang mlayu umpetan nang kene tak gledah papanmu dina iki upamane ketemu arep mbok kapake kidang dadi panganku ya wis saiki ngene wae Macan kowe aja nyikara klawan wujuding kidang upamane kowe tak wenehi liru piye aku arep mbok ijoli iya ijole kewan apa ora tak ijoli kewan aku golek kewan ya tangeh lamun bakal entuk kewan lan kakean dosa malah dina iki sing tak sramakake uripku sak putuhe yen pancen kowe gelem tak ijoli jiwa ragaku aku bae panganan wah dalah oh. Kumando neng pangkebet kepet lir melu susah bisa mutake ne Pandhawa tanana tumut Puntadewa sing kepriye Sardula kowe ngentengake marang jiwa ragamu tegese kowe ngentengake marang patimu iya tak entengake jiwa ragaku upamane kowe nganti mati piye yen to pancen aku kudu mati karo Macan ya wis aku mung pasrah marang keparenging Gusti kudu swargaku karo Macan wis aja tida-tida rasane atimu aja mangu-mangu pikirmu yen pancen arep mangan karo aku panganan minangka ijoling kidang wah iki margane patimu ah Carita datan obah datan musik datan kawiyos sambate Prabu Puntadewa kaperwasa dening Sardula kamangsa nganti dedel duel daginge amung rikala semana kandhek Sardula Denira arsa merjaya kelawan Prabu Puntadewa karana mulat ilining ludira wijiling getih saking angganira Prabu Puntadewa wujude putih dereng graita sang Sardula ngantos dadanira Prabu Puntadewa cinakar dening kukuning si Macan nganti dedel duel samono nganti ketingal manahe ketok atine Puntadewa jebul atine ya putih wujude mandeg mangu wujuding Macan
kendel dene Mrawasa kelawan Prabu Puntadewa. Danguning dangu Ica ki nedhepake wujuding Sardula. Badar jatine wujud Sang Hyang Bathara Darma. Lahing mangarca mana sidam sekaring bawana langgeng titah ulun nggir Puntadewa aja kaget ulun ingkang angejawantah. Aduh pukulun saramu paduka pukulun ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mawan tuan tumugi konjuka pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Iya ya Puntadewa pangabektine rawa ulun tampa akarya suka marwatan tiasulun. Manten ugi kula pukulun ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka pukulun ini dupadi. Banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti. Nggih Puntadewa. Wonten timbalan iki ngadhawuh pukulun. Bombong arasan tiasulun sakwise jeneng ulun mulat marang lekasira anggonira darbi adek-adek ingkang jejeg nganti jeneng sira ngrilakake pati urika nglironi kelawan wujuding kidang kang denoyak macan kawruhana Sardula iki mau sejatine dumadi saka jeneng ulun. Ulun mung kepingin neter kaya ngapa sentosaning budinira. Sakwise jeneng ulun nyumurupi pribadi. Bombonging tiasulut tanpa upama kulup. Dina iki kaya wis winanci kalamunta jeneng kita kudu antuk nugraha peparinging Sang Hyang Jagat Girinata ingkang lumantar jeneng ulun. Jeneng ulun kadhawuhan matedhake nugraha wujuding pustaka Jamus Kalimasada. Pustaka Jamus Kalimasada mau dene ora ana kang wajib sinembah kajaba mung Gusti ingkang akarya jagat miwah utusane. Karana ya mung marang panjenengane nggonira manembah kelawan utusane mau sira pitaya kanthi jroning atinira tanpa tida-tida iku ingkang anjalari manungsa bisa ayem tentrem weruh marang sejatining panembah. Kanten pukulun iya nggih kajaba saka iku ana maneh ingkang nyebutake jimat Jamus Kalimasada. Kuwi tetembungan Jamus Kalimasada. Kali Mahasada. Tegese jroning pustaka mau ana piwulang usada 5 prakara nanging dudu laraning raga nanging laraning rasa. Wong gelo, wong serik, wong drengki, srei, wong jahil lan metakil. Kuwi bisa diusadani kanthi
Jamus Kali Maha Usada utawa Kali Maha Usada. Mekaten Pukulun. Iya, iku loro-lorone kena sira anggo paugeran adek-adeking uripmu nggone manembah marang Gusti kang akarya jagat. Inggih, Pukulun. Andadosaken bingahing manah kula Pukulun sak sampunipun paduka Pukulun. Nedya maringaken nugraha dhumateng jasad kula ingkang sinebat pustaka Jamus Kalimasada. Puntadewa wonten dawuh. Tak rasa tak kira kalamun sadurunge sira wis kedurungan Jamus Kalimasada, kowe ora bakal keblandang marang kemaksiatan wujuding kesukan dadu. Anane sira keblandang kesukan dadu karana sira durung kedurungan jimat Jamus Kalimasada. Mula nganti tuwuh tandha pitakon Puntadewa ku duweni pusaka jimat Jamus Kalimasada kapan nggone antuk. Ayo dina iki kula ciptamu menepno rasamu. Jimat Jamus Kalimasada bakal tak panjingake ana angganira kulub. Nah, sakwise jimat Jamus Kalimasada ingkang mawa cahya iki mau wis manunggal marang angganira kulub. Aja kendhat ya nggih renggonmu manembah kelawan Gusti kang paring gesang sing paring urip marang jeneng kelawan utusane. Ya Saimbang Nur Cahya. Kawulun muninggih Pukulun. Nah, mula kang saka iku minangka dadi adek-adeking uripira anggonira ngayomi nentremake marang kahanan. Mbok menawa kalamun to sira bisa bali ngenyam kanikmataning keprabon. Jimat Jamus Kalimasada anggonen adek-adeking uripmu sarta jati dirimu nggonira manembah. Inggih Pukulun. Nedya kula setaken dawuh paduka Pukulun Sanghyang Bathara Darma. Wis nggih wengakno awak kasuwargan ulun uga bakal manuksma marang angganira. Durining sun mesti kengat manggung duka sapanenta dasira. Kang trumanggung wigana baya Gusti Satan welas. Bingahing manah kula tanpa pindhan sak sampunipun paduka sinuwun nampi nugraha. Peparingipun Pukulun Sanghyang Bathara Darma dewaning sesanggeman. Yayi Drupadiya ora liwat pamunduting pun Kakang aja kendhat-kendhat nggonira melu mbiyantu nenuwun marang purbaning Gusti ya Yayi. Kawulun nggih sinuwun. Ayo nutukake nggone tarak brata ngeningake cipta. Muga-muga Lestari Widodha pun Kakang antuk adek-adeking urip ya jati dirining Puntadewa.